saha salam unjuk katur wonten junjungan kita Nabi Ageng Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun kemparing paring sudarsana handayani jejering wajib minangka dados jamu utama. Amit pasang aliman tabi tenep dina ing iladene wondene kawula ngadeg ing ngarsa panjenengan sami. Para rawuh ingkang dipun mulyakaken Gusti ingkang Maha Agung. Keparenga kawula badhe ngaturaken menggah babaring materi lomba ngudi ilmu ing mangsa pandemi. Para rawuh kita sedaya sampun ngawuni-ngawuni bilih ngudi ilmu menika satunggaling kewajiban kagem tiyang muslim. Jumbuh kalian hadis ingkang dipun riwayataken dening Ibnu Majah saking Anas bin Malik radhiyallahu anhu inggih punika. Kala bundeni faridhatun ala kulli muslimin. Kanthi adhedhasar hadis inggih bilih ngudi ilmu punika dipun pedhoaken kagem tiyang muslim kagem gayuh kebeji ing donya lan langkung ing akhirat ing sakmangkenipun. Para rawuh ingkang minulya wiwit sungguh Maret 2020 ngantos dinten Oktober sakmenika bilih negara Indonesia nembe pikantuk pacoben dening Gusti ingkang Maha Agung arupi virus corona. Boten sekedhik korban ingkang dipun sebabaken virus punika. Pramila pemerintah kangge nyegah penularan wabah punika papan keramian dipun sumenekaken ugi papan pawiyatan kangge sinau